Guys, duk nene. Waduh, lah aku ngerikot kok kene ora ketok to. Masa nglempit. Dok mau ngengkel iki Mas Gus iki. Oh, aja tengah tebu. Gak aku jumok. Gagal guys, tangkap tangannya sidone yang tebu. Gerosak. Ora sing gelem grosake kok lho. Dadi sebate kae. Males kudu kecure ra. Wis tak jumuke. Lho. Ngene jare orang lempet ngomong lempet orang lempet lho padahal lempet. Endi ora delokan. Lurus welake lak. Lempet lho. Kayak kene terangin aja nih. Tapi kok ketok lempet lho. Kualik iki. Kualikan takat sih Mas. Balik